Titi wedal tumuten kita lajaken para dina dicara jadipun mangke. Pasgan kita utaraken panjenipun Bapak kami tuwa Eka Widalem sing sumber. Kalih dalem utaraken janipun Bapak Sumantri. Tumuten kita utaraken janipun Bapak Guntoro janipun Bapak Nasri Widalem sing sumber. Janipun Roko Mas Repo Widalem sing sumber. Mugi kita utaraken janipun Mas Yunus. Tumuli kita utaraken panjenipun Bapak Jaswadi. Janipun Bapak Supri Widalem sing sumber. Semawono janipun Bapak Sutris, janipun Bapak Supran pinangka pasgan setunggal ing mangke. Tumapaipun adicara salajipun niki kita tarken janipun Bapak Sugiyarto Widalem sing sumber, janipun Bapak Jarmin ugi Widalem sing sumber. Salajipun kita tarken panjenipun Bapak Patmo Widalem sing Karang Mojo. Kalih ing mangke kita tarken panjenipun Bapak Darmuji. Sumawono janipun Bapak Sarpat. Tumuli kita tarken panjenipun Bapak Ruji Tomo. Niki kita tarken janipun Pak Eko Widalem sing wates. Janipun Bapak Nik Widalem sing Widuri. Songong kita tarken panjenipun Bapak Warsono Widalem sing Tambak Romo. Sumawono janipun Bapak Jayanti Widalem sing Guwa. Pinangka pasgan angka kaping kalih ing mangke. Titi sasana tumuten kita lajaken parandene pasgan candhaipun tai pasgan gending ingkang sampun kaserat Ibu Pertiwi bablas serayu titi sasana kita utaraken mangke. Suasana kanthi kairing kulun gending Ibu Pertiwi kang dilumampahipun Bapak kami tuwa Eka saking Laladan Sumber. Oke. Jadi pun Bapak kami to Eko sumawono pangombyong keluarga sing sumber Purwokerto mugi. Oh.
ketika libur taksi kirang kali. Jadi pun Bapak Jayanti dipotong terakan, jadi pun Pak Putri ugi saking laladan gua pokok dada. Jadi pun Bapak Lasiman saking gua Pinoko Sule Saliro saking panjenipun Bapak Putri. Sekarang Sunggal. Jadi pun Pak Budi Boga. Dada. Jadi pun Pak Suprat saking Laladan Karang Bodang. Satri. Aduh. Pun jangkep
Tete sing tresno lali janjine. Pandai ya, balik.